Kanikmatan saking Gusti déning Mentari. Netra iki bisa nyawang lelakuning panguripan tan ana kang langkung endah, tan ana kang gawe bunga kejaba kathahing kanikmatan. Saka sapa? Saka endi? Dhuwur, ngisor, ngarep utawa mburi? Ora ana liya kejaba saking Gusti. Lara, mesti lara. Kabeh bakal kena siksa kanggone janma kang dusta dening kanikmatane Gusti. Sawangen saiki ana bocah kang ora duweni sikil, ana bocah kang ora duweni peninggal. Saiki apa isih rumangsa ora sempurna? Sadara